Ngene bolo kita info pertanianku iki sekitar 15 dino tekaning 20 dino iki aku wis manen kacangku iki. Ya 15 dino tekaning 20 dino kuwi wis tuwa, masalah iki godhonge sing ngisor ki wis salong kuning-kuning. Dadi iki nek dibedol ya gembodhok kae. Tak bedol, duh nibu. Tak bedolke ya bolo. Nah, tak bedolke. Niki ora enak isine kok bolo. Apa kaya ngene kahanane. Oh, lagi diureki turunan gini. Oh, ora enak isine bolo. Terangane yo wit ke ora jamin kok iki. Kok ngene yo. Iki perang wit iki mah. Iki lupat. Ini patang wit iki kaya ngene iki parah iki. Ternyata yo parah bro, tapi kacangnya aus-aus. Anu maksudnya iki gede-gede kitep-kitep iki. Oh, wis tuwa, kurang sithik. Wis meh tuwa. Kurang sithik. Wis ngono wae.